oli lek sik anyar ora ireng rupane, ijo utawa kuning. Lah lek ditap lagi ireng. Lah itu sing tak maksud ya oli tap-tapan iku. Oh, seneng am sing tap-tapan ya. Bisa Pak iki parian loh jadi. Saya ayo Yudae ngetap ae ayo. Ayo Yudae bayangne Winong ae. Kaya Mbah Wir lho, bayangne Bunga Tirah. Bayangne Le Nembang. Oh, nembang kok ya ora. Ayo balenono neh piye. Pakai pelumas. Heeh. Warnane ireng. Terus Muga Mbak Siti dan Mas Elias salaminya tansah langgeng. Allahumma Api to Pak akhire. Udah biasa. Ayo, yo kan, awakmu kan urung dhewe. Kula to, Pak. Yo no. Kula nggih to. Oh iya. Kadang kula mboten mikir. Wes pokoke sak uni-unimu aku percaya apik. Sikil nano nano. Apa kuwi? Sikil nano nano. Keduren. Nano. Sikil nano nano. Ting-tingane, Pak. Sikil nano nano. Penonton ora penak rupane ireng. Lah ya, sikil putih mlunyus ngene kok ireng. Ika keselen Pak ceritane, keselen. Heeh, percaya nduk seminggu ra mulih. Bapak seminggu yo ora lunga ae. Berarti saya ning omah. Ai. Coh. Rasane keju. Rasane keju. Pak sinten? Pak Margono. Pak Margono. Niki nyuwun sangu. Lah wis dikalungi mau no. Ireng ya, Pak? Lah kek mau piro? Kok hitung ora? 50-an nih. 200. 400. Terus 5.000-ne 3 berarti 6. 5.000-ne paling nggih sekitar 1 juta mboten jangkep. Dijangkepi nggih, Pak nggih? Ora ngono kuwi. Kuwi tandha tresna wis diparingi diratakne. Iya, Pak, disyukuri, Pak. Ah, ngono kuwi disyukuri. Nggih, diwehi yo ditampani, lek mboten yo dinteni. Diparingi alhamdulillah ora yo masalah ngono kok. Ya kan? Panas hutan panas aling-aling. Tapi gunam. Suara suling ngetan kali ulon masuk manggalipun tapi